Alamin. Para jamaah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh tafakkuru sa'atin khairun min ibadati sittina sanah. Mikir sak jam kuwi luwih apik ganjarane ngungkuli ibadah sunnah suwidak taun. Angen-angen sak jam kuwi luwih apik ganjarane luwih akeh tinimbang ibadah sunnah suwidak taun. Poso sunnah suwidak taun, nek bengi tahajud suwene suwidak taun. Niku sak jam. Mikir sing apik-apik sak jam. Ha nek 2 jam yo 120 tahun. 3 jam 180 tahun. Lah nek sedina suwengi, lah nek seminggu, lah nek mikir sing apik-apik sewulan, lah nek mikir sing apik-apik setahun, Masya Allah. Ana wong karas uripe niku seneng mikirke barang sing apik-apik. Yakin wong karas niku ganjarane kuwatah sanget, uripe barokah, umure barokah. Mula dipun dawuhake rubba umrin ittasa'at amaduhu wa qallat amdaduhu. Pirang-pirang wong sing umure dawa nanging hasile sithik. Pirang-pirang wong sing umure ndek nanging hasile kathah. Umur niku kaya sawah. Ana sawah iku amba tapi hasile ra sepiro. Ana sawah kuwi ciyut mboten amba tapi hasile kathah, panenane ndadi. Ana wong ki umure dawa tapi ganjarane ra sepiro, ibadahe ora ndadi. Ana wong ki umure mboten dawa, endek tapi ganjarane kawathah, mentes. Ini umur niku kula sering matur kaya dompet. Dompet niku ana sing endek mboten dawa tapi isine duit kathah. Atusan ewu nang lempitan apik totonan. Sampai dompete iki atos ngono najan ndek. Ana dompet dawa 3 meter. Nganti nyampluki tanggane. Wong tanggane yo padha sambat, "Mas, Mas, kedawan Mas dompete." Dawa ya dawa to Mas, tapi aja dompete. Ya apamu ngono lho sing dawa. Dompet dawa 3 meter. Tapi ra enek duwite ngono lho Bu. Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad. Dadi ana wong urip kok purun didamel mikir sing sae-sae, wong kuwi mesti umure barokah, uripe barokah. Mergo mikir sak jam niku ganjarane ngungkuli ibadah sunnah suwidak taun. Alhamdulillah. Nah, para jamaah kenging napa to? Wong mikir ae kok digedhek-gedhekke ing dalem agama. Soale wong kuwi iso apik, iso elek tergantung pikirane. Wong niku nek pikirane apik, omong sak omong ya apik, obah sak obah ya apik, sak polah tingkahe ya apik. Mergo pikirane apik. Lah wong kuwi nek pikirane elek, omong sak omong ya, obah sak obah ya, sak polah tingkahe ya elek. Ana wong kok kelakuane apik, mergo pikirane apik. Ana wong kok kelakuane elek, mergo pikirane elek. Saking pentinge mikir, ngono kula sampeyan bolak-balik dielingke kalih Gusti Allah supados mboten lali.
ten Quran niku rak kata afala taqilun. Kula sampean dikongkon nangen-nangen afala tatafakkarun. Kula sampean dikongkon mikir-mikir afala tadzakkarun. Kula sampean dikongkon akeh eling, dikongkon akeh mikir supaya kula sampeyan niki dadi wong sing apik, bener, slamet, mulya donya akhirate. Nah, makhluke Gusti Allah sing diperintah mikir niki namung menungso. Soale napa? Sing gadah akal pikiran nggih namung menungso. Sing diparingi akal pikiran niku namung menungso. Nun sewu. Menungso niki sing rawuh menungso sedaya nggih. Oh ya wis. Menungso niku asline kan termasuk jenise kewan. Ngapunten nek kula ngomong ngeten niki ampun ngantos wonten sing salah paham utawa tersinggung. Jadi menungso iki asline termasuk jenise kewan. Al insanu hayawanun natikun. Menungso kuwi kewan sing iso ngomong, iso mikir. Jadi ya Allah, bapak-bapak sing gagah-gagah kae asline kewan. Jadi ibu-ibu sing jilbaban wayu-wayu, ana sing lipstike mongah-mongah, wedake kandel, nganggo bulu mata palsu kuwi, aidep kuwi asline ya kewan. Banser sing seragam loreng-loreng kae ya mburiku sing nabuhi terbang ki asline ya lah sing ceramah dhewe iki asline ya matur suwun. Lho nggih bedane lek menungso nggadah akal pikiran, nek kewan ora duwe akal pikiran. Lek potongane yo meh padha, bentuke meh padha, modele lho. Ana sirahe, ana tangane, ana sikile, ana wetenge, ana cangkeme, ana irunge, ana mripate, ana kupinge. Modele meh padha, bentuke meh padha, rupane ana sing rondok mirip kok. Sampeyan nek ora percaya, Bu, goleka wong lanang sing ora pati ganteng. Jejerno bedes lanang sing ganteng. Terus lungguhno jejer kok sawangan kok kadoan, nak rondok mirip kaya misanan ngono ae. Apa maneh gek jakete rupane padha. Lho, kewane bengok. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, laten gene acara hormat haul ngeten iki napa sing kedah kula panjenengan pikirke. Ya pertama tentu kemawon zikrul maut. Lawas sing galo kula sampean niki ya mati. Gelem mati ra gelem ya. Mula ora usah wedi. Ana wong urip kok wedi mati niku ngguyokke. Wong barang mesti kok diwedeni. Wong urip kok wedi mati padha karo wong mangan wedi ngising. Wayahe ngising yo ngising, wayahe mati yo mati. Pokoke wani urip kudu wani, sing banter wani urip kudu wani. Padha karo wani mangan kudu wani. Heeh ngono. Gelem urip ya kudu gelem. Padha karo gelem mangan kudu gelem. Sanggup urip kudu sanggup. Padha karo sanggup mangan ya kudu sanggup. Heeh. Lah sing perlu kula sampean pikirke iki sok mati iki pas nyapa lha kuwi lho. Lek mati wis mesti. Cuma besar matine kula sampean sok iki pas nglakoni apik apa pas nglakoni elek, pas keadaan apik apa pas keadaan elek. Ana wong mati kok pas nglakoni apik, pas keadaan apik, ya ngono kuwi sing diarani bagus pungkasane disebut husnul khotimah. Ana wong mati kok pas nglakoni elek, pas keadaan elek, ya ngono ku sing diarani elek pungkasane disebut suul khotimah. Lah mula Bapak Ibu dalu menika kula jenengan ndongaake
masyayikh, para sesepuh pesantren menika, dusun menika, daerah menika, harapane napa? Sampeyan sik urip nang donya kok sregep ndongake tiang-tiang ingkang sampun seda niku benjang nalika giliran panjenengan seda mpun siap mati napa dereng? Lho ya sik urung. Mangke kathah sing ndongakake sampeyan, terus ahli kubur sing saiki sampeyan dongake menyambut sampeyan dengan baik. Sampeyan saniki sregep ndongake ahli kubur, benjang menawi panjenengan nyusul mriko, kan rencanane jenengan meh badhe nyusul to nggih? Heeh, kula yo nggih tapi jenengan rumiyin. Mangke giliran panjenengan nyusul mriko, ahli kubur menyambut kedatangan panjenengan dengan senang hati. Marhaban wa ahlan bikum. Sugeng rawuh Mbak Ti. Sugeng rawuh Mbak Tun. Selamat datang Kang No. Seneng ngono. Lah nek saiki sampeyan wegah ndongake ahli kubur, males ndongake ahli kubur, benjang nalikane panjenengan nyusul mriko, ahli kubur do nyaprut. Ya megah, do males menyambut kehadiranmu. Ibu bapak ingkang dipun mulyakaken, lah tiang-tiang ahli kubur nek dikirimi donga ngeten niki napa nggih krasa? Krasa. Napa nggih ngerti? Ngerti. Napa meleh niki? Yo lagi 5 menit kok wis dikon ngemis. Mangke insyaallah nggih kedap meleh. Loh, Kanjeng Nabi merintahke kae. Kowe nek liwat kuburan dongake ahli kubur karo uluk salam. Jale ana wong karas ya, lewat kuburan kok mboten purun dongake, mboten purun salam. Niku sedaya ahli kubur baik yang nampa nikmat maupun yang nampa azab niku do tangi terus do muni ngene. Tirokke waihakum, mau kurang banter, waihakum fantaziru saatakum. He wong karas sing liwat kene, cilaka sira, cilaka sira, titenono sok yen sira wis bongko. Liwat kene ora gelem salam, ora gelem ndongake, titenono sok yen wis nyusul rene. Ngono. Tapi nek sampean liwat kuburan kok sampean ndongake terus uluk salam, assalamualaikum ya ahlal kubur. Assalamualaikum daraqaumin mukminin wa inna insyaallah bikum lahiqun antum salafuna wa nahnu bil azhar. Pokok sampean ndongake sampean uluk salam niki penduduk alam kubur do ngomong ngene. Marhaban bikum bareng. Salamun alaikum. Ngono. Selamat datang, sugeng rawuh, sugeng tindak, muga-muga sampean selamat. Ngono. Lagi Kanjeng Nabi pas dawuh ngeten iki ditangleti kalih para sahabat. Kanjeng Nabi wong liwat kuburan kok diken uluk salam. Hal hum yasmaun wa hal hum yujibun. Apakah mereka mendengar? Apakah mereka menjawab? Kanjeng Nabi dawuh, "Na'am, hum yasmaun wa hum yujibun." Iya, mereka semua mendengar, mereka semua menjawab. Walakinnakum la tasmaun, tapi sampeyan ora krungu jawabane. Kok umpama sampeyan krungu, ora trimo mlayu ya kepuyuh-puyuh nonggon. Ayo jajal ana ibu-ibu lewat kuburan terus uluk salam, assalamualaikum ya ahlal kubur. Terus do tangi jawabi, waalaikumsalam. Mampir mbak. Mula beritane wong sing sek urip nang donya niku sampai dumugi dateng ahli kubur.
innal amwat la ta'tihim akhbarul ahya. Dadi kabare wong sing isih urip ten donya niku sampai ndugi tiang-tiang sing pun ten gene alam kubur. Mulane Kanjeng Nabi lek pesen fattaqullah fala tu'dzu mautakum. Kowe padha takwa marang Gusti Allah, aja nglarake keluargamu sing wis mati. Lho maksude nglarake keluargamu sing wis mati kuwi piye? Nek kelakuanmu ning donya kok Allah, kowe ora gelem ngibadah malah seneng maksiat. Lha kuwi keluargamu sing no alam kubur kae tampa lara, nampa kiriman siksa. Kuwi jenenge nglarake keluargane sing wis mati. Tapi lek sampeyan nanggone alam donya iki ahli ibadah, akhlake apik, karo tangga-tangga ya rukun, ya sregep ngaji, kae otomatis keluargane sampeyan sing no alam barzah kae do seneng tampa kiriman ganjaran sangka sampeyan. Wong karas kok guyub rukun tentrem, kayak ahli kubur kayak do melu seneng. Wong karas kok do congkrah, do padu, do gegeran, kayak ahli kubur kayak do melu susah. Innal amwat la ta'tihim akhbarul ahya. Dadi kabare wong sing sek urip nang donya iki sampai tekan gone alam kubur kono mboten usah wong sing alam kubur marani mrene. Mulane kula kurang pas nek enek apa lagu kae sampean paling ya apal kae saben malam Jumat ahli kubur mulih nang omah. Iki lak malam Jumat to nggih? Lah iki mau mbahmu sing wis mati ya mulih nang omahmu. Hah? Sama nanti pireng lagu kuwi. Nek saben malam Jumat kuwi ahli kubur kurang penggawean. Jarene kanggo njaluk donga wacan Quran najan sak kalimah. Lamun ora dituruti banjur mulih banjur bali brebes mili bali nyang kuburan mangku tangan tetangisan. Berarti angger malam Jumat mbahmu kae do pating bejudus metu teko kuburan terus mulih nang omahmu terus njaluk wacan Quran. Nek kowe ora maca Quran terus mbahmu mewek terus balik nang kuburan terus ndeleset neh ngono. Alam iki lho wis beda. Kowe ora usah kathik balik maro omah, wis ngerti kabarmu teko kono iki sampe. Ngoten lho Bu. Wis. Nah, mulane ayo nglakoni sing apik-apik. Allahumma sholli ala Muhammad. Mula keranten niki ten gene pondok pesantren, kula sampean dijak mikir napa? Ayo mikir dawuhe Nabi, ad-dunya mal'unatun mal'unun ma fiha illa zikrullah. Sing ora melu urun ora usah cerewet, ora nyumbang rewel. Ad-dunya mal'unatun mal'unun ma fiha illa zikrullah wa aliman wa muta'alliman. Donya iki dilaknati Allah. Dilaknat itu dijauhkan dari rahmat Allah. Dilaknat niku gampangane digetingi Gusti Allah. Apa wae sing dadi isine donya ya digetingi Gusti Allah. Lha wong urip kok sing diurusi mek donya. Ana wong uripe kok mek ngurusi donya, ya katut digetingi Gusti Allah. Isine donya sing ora digetingi Allah niku namung kalih. Pertama, zikrullah, zikir datang Allah. Waktu, tenaga, pikiran, bondo sing digunakno nggo sangu zikir. Nomor kalih, aliman wa muta'alliman,
Cara pondok ya kiai karo santri, cara sekolahan ya guru karo murid. Ringkese omong pendidikan. Yo mek kalih niki. Waktu, tenaga, pikiran, bondo donya sing dicurahno nggo bandani pendidikan. Sing boten dilaknat Allah, sing disenengi Gusti Allah, ten donya niki namung kalih. Pertama zikir. Apa wae waktu, tenaga, pikiran, bondo sing dienggo sangu zikir. Nomor kalih pendidikan. Waktu, tenaga, pikiran, bondo sing dienggo ngragati pendidikan. Pokoknya apapun aktivitas donya sing boten nenten hubungane karo zikir, boten nenten hubungane karo pendidikan, niku dilaknati Allah, tegese digetingi Gusti Allah. Tak baleni. Ketinggalan dereng konsentrasi, terutama ibu-ibu dan mbak-mbaknya masih banyak yang terpesona memandang saya. Semua aktivitas dunia apa wae sing ora ana kaitane karo zikir, ora ana hubungane karo pendidikan, niku digedhingi Gusti Allah. Insyaallah. Ana wong nyambut gawe, tandang gawe, kene leh ngarani apa? Nggih, ana wong kerja, wis gethu leh kerja, mempeng leh kerja, sampai diwangi turu-turu no sawah. Lah kok tujuane kerja, niate dan cita-citane kerja kuwi nggo sangu zikir, nggo bandani pendidikan. Allahu Rabbi. Ya wong mau setiap tetes keringatnya dicintai Allah, bernilai ibadah. Setiap desah nafasnya punya nilai yang luar biasa, ganjarane kewedi. Setiap langkah kakinya nilainya luar biasa, pahalanya luar biasa. Wong mau disenengi karo Gusti Allah mergo nglakoni perkara sing disenengi karo Gusti Allah. Ya wong ngono kuwi sing dadi wali ora patek ketara. Wong mau iso dadi waline Gusti Allah sing ora ketara. Polah leh kerja, polah leh tandang gawe, tapi tujuane nggo sangu zikir, nggo bandani pendidikan. Wong mau disenengi Gusti Allah mergo nglakoni perkara sing disenengi Gusti Allah. Wong mau dadi waline Gusti Allah sing ora ketara. Saiki ana wong kerja polahe ra karuan, sampai ora rupa-rupa wong. Mbah rupa apa? Nganti ora kok beradus, ruwek-ruwek. Anake lho pangkling. Wonge lungguh nata rase omah, anake iso melayu girap-girap kok. Kandha ibune, "Bu, nang ngarepe omah ne wong gendeng." Ibuke mlebu wayu bareng ditiliki, "Ngawur kuwi bapakmu." Mergawe polahe ra karuan. Tapi tujuane orang nggo sangu zikir, hasilnya orang nggo bandani pendidikan, ora ana hubungane karo zikir ambek pendidikan, babar pisan mboten wonten nilaine. Nang ngarsane Allah omahe apik kaya omahe demit. Saking omahe apa-apa duwe mati ora ana sing katut digawa, nggih napa nggih? Mbok omah gedhi kaya ngopo mati cendela situk lho ora katut. Temeriki napa wonten wong mati sangu kulkas? Linggis, pacul, ganco, petel. Mulane wong linggis, ganco, pacul, petel wae ora katut kok. Guwak. Lek mboten nenten hubungane kalih zikrullah, mboten nenten hubungane kalih pendidikan. Mulane para ulama, para kiai niku hidupnya memperjuangkan dua hal itu.
napa mawon sing wonten kaitane karo zikrullah, napa mawon sing wonten kaitane karo pendidikan. Lah nek para ulama, para kiai niku rata-rata warisane ya siji masjid, loro pondok. Pondok niku ya lengkap dengan lembaga pendidikannya, madrasahnya, sekolahane. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ayo, pertama zikir. Wong sing ahli zikir niku ketoke biasa-biasa tapi nilainya luar biasa. Ana jali suman dzakaroni. Aku selalu ndampingi wong sing zikir nyang aku. Dawuh Gusti Allah ngono. Wong sing ahli zikir niku selalu didampingi Gusti Allah. Berarti dadi kancane Gusti Allah. Wong nang dadi kancane Gusti Allah gak yo hebat, Bu. Ya, zikir niku istimewa. Zikir niku nyebut. Wong wi kok gelem nyebut, mesti bakal entuk apa sing disebut senajan orang ngerti artine. Tak baleni. Wong kok gelem nyebut bakal entuk apa sing disebut najan orang ngerti karepe. Orang mau nyebut pasti dia akan mendapatkan apa yang dia sebut meskipun dia nggak ngerti artinya. Contoh paling gampang, umpama ki sampean no restoran mewah, umpama ki kan potonganmu rapatek tahu no restoran, umpama iki gek mlebu restoran lungguh sampean diaturi daftar menu kae. Sampean waca ana daftar menu ki sing aneh sampean babar pisan ora kenal. Tulisane spaghetti. Mikir ki panganan napa ki? Wong karas kan ora kenal spaghetti. Sampean ora ngerti spaghetti ki panganan napa. Terus sampan gelem nyebut nanggone pelayane mau, Mas spaghetti entenono barang 10 menit apa 15 menit niku barangnya lak teko, mergo sampean nyebut, paham? Terus minuman ki ana es teler, sampean ki yo bingung ora ngerti es teler yo apa yo, apa es mendem iki, nyebut es teler, enteni dilu engko rak teko barangnya. Padahal sampean orang ngerti spaghetti kuwi apa, mergo sampean nyebut barangnya teko. Sampean orang ngerti es teler kuwi apa, mergo sampean gelem nyebut barangnya teko. Semono uga lek sampean nyebut asma lan sifat-sifatnya Allah, najan sampean orang ngerti artine, maka kebaikan-kebaikan akan didatangkan Allah kepada sampean. Alhamdulillah. Mulane lek ana zikir nderek sampean, ana istighosah kae nderek, najan sampean ora ngerti artine kok sampean sing mimpin kadang-kadang ora ngerti artine. Ya entuk gayane tok gedek-gedek ngono kae. Sampean dijak maca Asmaul Husna ora ngerti artine, misale ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Malik ya Quddus ya Salam ya Mu'min ya Muhaimin. Sampeyan ora ngerti artinya babar pisan, tapi sampeyan nyebut maka kebaikan-kebaikan akan diberikan Allah kepada sampeyan. Alhamdulillah. Allahumma sholli ala Muhammad. Zikir sebutan barang sing asale nalika urung enek sebutane biasa-biasa mawon, begitu sebutan mempunyai kekuatan yang luar biasa. Contoh ora kekuatane nilainya biasa, kertas retak tulisan, kadang-kadang gue buntel lombok, buntel berambang, bocah-bocah yang gue layangan, gue perahu-perahunan, tapi nek kertas ini dicetak, didesain khusus, terus dikei sebutan 100.000 rupiah. Kertas ini malah duwe kekuatan sing hebat. Gini apa mboten? Wong sing asale ora gelem milih malah gelem milih. Wong sing asale ora nyoblos malah gelem nyoblos. Mergo kena sebutan 100.000. Gini apa mboten? Asale yo moh milih kuwi, moh nyoblos kuwi,
bareng kenek kertas sing ana tulisane 100.000 rupiah mbuh pirang lembar malih gelem nyoblos wonten napa mboten wonge teko ngerti aku saiki wonge nganggo kudu ireng pokoke halo ana wong wedok ngomel bareng ditempleki